sing tak tampa. Tombak pacarawe kuwi mapane ana ing Guwa Patyayam. Mbok menawa mapan ana sadurunge Guwa Kai. Tombak pacarawe. Sulasti, antenono aku kayu. Pacarawe mapane ana ing sing mapane tak golekane. Kul ana sing numpuk. Layak-layak. Rasane panas gila yang ora karuan rasane. Jebul ana menungso sing wani munggah tegone Guwa Patyayam. Menungso. Iya. Sopo satenane kowe? Aku sabut janur. Yen aku gabung karo kowe aku njaluk mapro sing gedhe. Sopo tenane kowe? Aku Jim Pacarawe sing duweni panguwasa ning Guwa Patyayam. Jin Pacarawe. Jin Pacarawe. Ing arep kamu padha yen aku teko papan kene iki ora wigati. Wong wigatine aku kepengin nyilih tombak Pacarawe sing mapan ana ing gene Guwa Patyayam. Jebul kowe munggah ning ngene Guwa Patyayam kok kepengin tombak Pacarawe. Iya. Kepalaku. Sabut janur. Jin Pacarawe. Yen kowe kepengin anane tombak Pacarawe iki gampang. Kabeh ana lewat tanganku. Apa kowe njaluk ijol? Njaluk ijol sesaji. Nek njaluk ijol sesaji wujude apa bakal tak wujuti. Waton tombak Pacarawe kepulung iki karo aku. Ora, aku ora njaluk sesaji, ora njaluk apa-apa lawan kowe. Apa njalukan? Waton kowe gelem kladeni lawan aku. Aku bakal menake anane tombak Ujug kowe iki jin. Aku sadempo menungso. Apa kelakon aku ngladeni karo kowe? Sabut janur. Sebenarnya Senajan aku iki wujud jin, namun aku bisa kaya wujude menungso. Aku bisa kladeni kaya dene menungso sabut. nek aku ora gelem. Nek kowe ora gelem ora bakal kowe bisa duweni anane tombak Pacarawe. Ya. Yen pancen penjalukanmu kaya ngono bakal tak wujuti. Waton Apa? tombak Pacarawe kok penek karo aku. Tenan? Heeh. Kowe ora ngapusi? Aku ora bakal